Japak Kanganglir Mendung Pronarindro Panglamar Sewun Dari Lirobim Jolonidi Ngebeki Alun-alun Negari Pancala. Lengleng driyo mangu mangungkung
kanduhan rimang wileno tanpa kanen ong intan tulus mengkusang jah putromo sang noto mudau siang rara apa ong jagat dewa Bathara nora jagat wase saning Prabu Dita mengko to mengko adi-adiku ratu sewu negara kabeh wae. Ya piye Kakang? Piye Kakang? Piye Kakang? Sadurunge kandha akeh-akeh. Aku tak nepungke aku dhewe. Ya. Ditepungake wae. Ingsun kuwi Nalendra saka Bantar Angin. Waduh, Bantar Angin. Bantar Angin. Welatan. Jejuluk Prabu Sura Radikto. Sektine ora umum. Sura kuwi wandi. Ra kuwi ora. Dikto kuwi sekti. Dadi aku wandi ning ora sekti. Wah. Ayo. Ndak keparengake kowe kabeh padha nepungake. Nalindra sapa jejuluk mulan ngendi negaramu? Yo. Ditepungake. Aku Dedengkote Praja Tunjung Pulo. Wes. Ora liya jenengku. Ya Prabu Sosro Denta. Sosro Denta. Yo. Yo. Iya iya iya. Ditepungke wae jenengku Kumara Sekti saka Pura Kencana aku Kakang. Kumara Sekti. Lha kuwi sapa? Ya yen aku Prabu Rangga Murti saka Praja Bumi Kencana. Wes. Yo. Jenenge apik-apik kabeh. Wetonku Setu Pahing. Lha ta, Setu Pahing. Setu Pahing. Iya. Iki ngene. Adi-adiku Ratu Sewenegara tak kira. Yo piye, Kang? Aku lan kowe kuwi nunggal karep. Nunggal sedya bakal tuju ing Pancala Radya supaya mboyongi wara Sri Kandi kang rikalenggandina iki ditinggal karo bojone Janaka. Ya pancen bener ngono Kakang. Ya nanging kowe-kowe kabeh iki tak kira ora bakal bisa ngayunake Dewi Wara Sri Kandi. Sebab apa? Sebabe apa? Awit aku wis akeh, wis akeh bondo donya sing tak baringake marang Pancala Radya. Ning tresna kuwi ora nyawang bondo donya. Mergo tresna kuwi wuta. Ora. Kowe asok bondo donya Pancala Radya, kowe asok apa? Mengko dhisik to. Sosro Denta. Ora ya mung jeneng sira kang asong bondo donya. Ananging uga aku iki uga glondong teng pangarang-arang. Mbok sokke ning Pancala. Iya, pancen bener dan bodho. Glondong pangarang-arang. Lah kowe apa ora diwajuri? Iya. Piye? Ini Kakang. Piye? Sing mbok sokke iki apa? Wah, gandeng aku iki ora ndek apa-apa. Dadi aku ora ngesokne apa-apa, Kakang. Lah terus? Aku amung duwene iki ati e. Waduh. Dewi Wara Sri Kandi mono lak sing digoleki lak yo ati to. Kang tulus suci. Ngono. Iya, sing mbok ati. Ati. Ayo iso mudar ora nek mbok pakani iki. Mbok ati to yo mati. Tresna jaman saiki iki ora nyawang perkara ati, Ji. Banjur lho, sing disawang kuwi yo perkara katresnan kang tuhu banget kok ngono kuwi. Wah. Tepyo karta teng buto iya ora kena kita nesu ayo Kakang lakune budal tru ayo tak derek Kakang Kurawa ayo rene Kurawa
anut lakune kurang ngoni patine sang Abimanyu kana ing citra kentes welo cimba manyar mar prigantil buntute omah joglo adiduni ya piye wakne nggon aturung suwe nggone lumaku kok iki ana biarisan nek nitik sandangan iki sandangan ratu iya bener mongko iki ning tapel wates praja Pancala ambok ditakoni kuwi sapa aku kok cubriya iki iya tak takonane sik ya nang wakne gondel ngono takonane yen ora ulap panduluku panganggone cara nalindra yen kena tambuh sapa kang dadi jejulukmu kabeh iya aja getak-getak aku durung budeg mau jare on sare yo ciri wancine Prabu Suradigta ki ngene iki kok bengok ora tak bengok ki piye to ora piye to rada dialonke yo Ngeses. Lah jane ora dialon. Ki piye to bocah iki kok wae? Ngaku sapa jejuluk? Suradigta. Suradigta. Nalindra ing Bantarangin. Bantarangin. Suro wani Radigta ki ora patek. Dadi ora patek wani. Ora patek wani. Sak karepmu wedhus gembel. Lho. Wane gombal wis diloke wedhus gembel lho. Iki pendhita kondang kok malah diloke wedhus. Pendhita potongane koyo ngono kuwi. Pendhita model opo kuwi? Eh? Ya model ngene iki. Jare iki sapa? Ya ditepungke wae jenengku Prabu Kumara Sekti. Kumara Sekti wane gondel. Sing mburi kae. Sing mburi. Ya aku Tunjung Pura. Sapa? Tunjung Pura. Tunjung Pura. Ya. Oh, Tunjung Pura. Sing mburi. Sing mburi dhewe. Ya aku Prabu Rangga Murti. Rangga Murti. Kowe iki barisan sagelar sepapan. Bakal tuwut sono menyang ngendi lah ngaku kowe iki sapa? Kentas ana kempor. Empret gancil buntute maju. Anteng-anteng ana mripat nek dipanteng ora kuat. Anteng-anteng ana lambe nek dipanteng malah tambah ndomble. Amanget yo. Nek andeng-andeng ning isop nek dicupluk dadi malo. Nah. Ngerti aku ki pendhita Durna saka Sukalima. Aku iki calon mantu Pancala. Nah, calon mantune Prabu Drupada. Antuk Sri Kandi. Semune kaget iki ngopo? Edalane. Sri Kandi iki wanita sing ayu sulis teng waro. Ya, pancen. Ora wuto. Oh, lah ora ngerti kondange cerita. Ngene. Iki iso. Ngene maju. Ngaku ngaku calon mantu bojone Sri Kandi iki. Sri Kandi iki nyawangku iki. Iya, iya. Najan to raine kuwi kaya curu, najan to raine kaya peto wakne gondel. Lah kok iki kok meleng-eleng-eleng iki? Ora, iki ngene. Najan to buka wujudane wakne gondel kaya ngene ning ki sektine makantar-kantar lho. Gune sapa coba gune? Duwijane para Pandhawa kondang Sekti Mandraguna. Para Kurawa sakake iki. Duwijane iki. Mateni wong e aku ora obah wis mati dhewe. Wo. Dhewe ora obah, menungsoe mati. Tak sebul kok kadhane mati kok. Mati mergo ngambu abapmu kuwi kok. Ora kuwi bayi kok. Wah, sing mati kuwi. Ora iso. Ngerti yo, aku lan para kadangku Ratu Negara iki uga bakal tuku jroning Pancala Radya. Nunggal sedya nunggal karep. Wah, iki jenenge WTS. Apa kuwi wani? Waton Sulaya. Wah. Ngene wae. Piye? Penak-penakan aten. Mengko timbange ana raja pati. Jeneng sira? Pati. Teluk. Karo Praja Ngastina malah nglarapke panemban pandhita dulu. Dadi Joko Bagus. Nah. Ayo ngelarap ke aku. Ya wis. Piye?
Denimbang ana sing tumekaning pati. Pati alung aku nyengkuyung apa kersane Pandhita Durna. Kamangka sing bakal mati ki kowe. Ayo. Ayo wani godhong ayo. Sikro kang polo tumingal prang campur samyonga kali tetet wilateng kotot dahi wangkong manguncang nidit benjang sangat ji lati ngedali buta singa ragil pasti jangga dendamnya mengambak baya sik to tak ambekan sik ambekan barang iku waduh ayo lagi aduh yes. Remuk tenan aku ki kowe ben kaya kucing lho dilumpati urip ngono aduh kowe iki derajatmu ki opo to lho kowe ora ngerti derajatku opo. Jenengmu ki sapa? Sengkuni Patih Ngestina lho. Patih? Lho, iya. Gek belanjamu ki pira? Lho. Eh? Patih kok wujute kaya ngono kuwi? Najan to aku kawujutan ngene ning merga murite Pandhita Durna Sekti Mandraguna. Alah, Pandhita kotes-kotesmu. Wah, iya. Pandhita kotes-kotes lho kuwi. Alah, eh kuwi sekti ki sektine model. Ayo, tani karo aku. Lho. Aku nek mau ngantem kowe iso mati lho kowe. Lah. Awak kari balung tok ngono kok ngantem aku iso mati nalarku piye? Lho. Dupeh kowe gedhe, aku cilik. Ya. Kemlawene tangane sengkuni, tengen duwas. Aku sing mati, Mas. Lah iya kowe iki piye to? Eh? Wani kowe karo? Lho. Najan to kowe gedhe sengkune ora gigrik. Lho coba. Buktekno. Arep ngampleng apa? Sik. Aku arep ngampleng sisih tengen. Oh iya. Ngampleng sisih tengen lho ya? Iya.
Siago. Yo. Siji, loro, telu. Eh, endo. Kok iso? Loh, kowe kene ngampleng tengen yo aku itu kan lho. Oh iya. Saiki aku ngampleng sisih kiwa. Ya. Eh. Eh, endo kiwa. Loh. Sik to. Sik piye? Wah, aku yo mbok iso. Eh coba. Ya. Karep endo ngendi? Aku endo tengen. Endo. Yo. Set. Lah ngampleng tengen. Wah. Tuh. Ayo, batuk! Arep endo ngendi kowe? Tangan kena, saiki aku kiwa. Coba endo. Wis kampuat! Ayo. Di, jare kondang patih. Patih, patih om. Wah! Waduh! Wah! Kurawa di! Aduh, wes, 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 ini lagi ngopo, wes, setan. Orang kroso. Ya. What? Wow. Wah, ah. Maju terus. Aduh, wes, solo. Ya, wes, cukup. What? Nih, patih kestino ini nalit dromu ini apa orang isin karo kumpul. Semaro! Aduh. Weh kelakon tau, patih ini. Kurawa dikut. Kurawa. Wah, latar. Weh, kembian wah. Modiar rawe. Kau anen lah mungsok sengkoni. Saya loro kabeh awakku. Ora apa-apa. Ki ngene. Mbacutke laku lemebu ana ing Praja Pancala. Nderekke gurumu Pandhita Dara ayo.